Kusumo Joyo. Kanjeng Eyang Kusumo Joyo.
kun kun faya kun bubar luar iningkut konono guru teka orano guru yomong aku kasek senono bawa tap ibu kawa jagat sabitu bumi sabitu ewang ewang ono opo kang dadi sejaku dadi aku carane Yamaha Ugo Kusumo Joyo thank you.
sekeca sekancani pun sedaya kasus sedaya murid saing ketebian wonten katingal kepireng angin kang gumblegar wonten ing sak tengahing pelagan agung kang anembe sedaya cantrikipun Kanjeng Eyang Kusuma Jaya ngayak kewajiban perintahipun Kanjeng Eyang Kusuma Jaya inggih hang lampai gegladen olah kanoragan ananging wonten ingkang katebian katingal jumlegur kriyah kriyah gegirisi kang wujud singo barong os panas kini yang rasanya hawanya bahaya panas jempol ana menungso menungso kena kaya ngini ning aku kaya ora ngerti arep gawe masuk panguwasa menungso kowe kabeh kudu nanti aku bisik nek yen kowe kabeh arep duweni panggonan kene. Sapa kang madeg ning kene? Ora kondo-kondo. Singo barong sakabaran medhas saking sakruning guwa aningali anyumurpi wonten ing satengahing plataran agung Kusuma Jaya wonten sedaya cantrik lan murid kang anembe kaya kewajiban dumadakan rawuhipun singo barong sakabaran kosak ngasih wonten ing satengahing palakan lan sedaya murid sami perang tanding kalayan singa barong sekembar ananging saking kadik dayane singa barong sakembaran lan sedaya dane boten kuwawi Ya.
mabuk tenan gue sih koparo. Oh, ini aku jemur sih kop. Kacang yang gue semua jemur. Oh, ini tandingan aku. Oh. Doyo mulut tantus, doyo tantus ibu kacang yang kusumo joy buatan kuawi anandingi. Salah satu galeng murid lu marah buatan ngaso dalam kacang yang kusumo joy. Buatan jambal sopon ibu yang kusumo joy. Yang kusumo joy ganti wasan kacang yang menikosot doyo tantrik lan murid ibu osa asik. Kalayan singo barong sakon baran kalayan sedoyo jim setan pri prayangan kanjeng eyang boten kuawi anandingi kanjeng eyang panjenengan rawuh wonten ing sak tengahing palagan kanjeng eyang kanjeng eyang kusumo joyo medal saing sasono jabel anggenipun topo dipun dherekaken putra Bagus Ki Jamal kusumo joyo kagunangka putra nipun kanjeng yang kusumo joyo anda dari akan lumampai pun romo nipun os ikigir Jamal coba tanding ono singo barong sakembaran yongger nek kue go lagi kalah ya aku romo mukang bakal nanding seliramu setekno hatimu sepiro kadik dayanmu ger Bagus Bagus, putra Bagus Kang Anami Jamal Kusumo Joyo Amir Sani Singo Barong Sakembaran ngedalakan cemetinipun os os tokno cemetimung ger sebelah no ger os os ora popo sebelah no pecutmung ger os Semono to Kusumo Joyo kekuatan ning putramu Kusumo Joyo aja geleng-geleng gumuyu iki ngono tanding aku Angger Jamal kowe manggon sak mburing romo nger os gagang Kusumo Joyo kedalaken Kang Anami lawe putih cecep lakan marang singo barong sakembaran abruk anange saged gesang malih yup ah siawas udah pokok ngadet mana ya kondennya kondennya ya ini tenek no kandik dayanmu tak tanding aneh as singo barong sakembaran hamba bidung marang kanjeng yang kusumo joyo dipun tamani kalayan lawe putih boten kuwau boten krasa ananging kanjeng yang kusumo joyo taksih anggadhahi kang wujud cemethi guntur bumi kang samangke samenapa kangge amungkasi gawe kadek dayanipun cemeti gutur bumi dan ceklaakan gunung jumbruk segoro asan os amin kau kanjeng yang kusumo joyo sampun badai ngedalaken tenung asto ini pun sampun wonten kawut but cemeti gutur bumi kanjeng yang kusumo joyo maos jejampi jejampi dedongo dedong marang gusti weningi ati lan rasa bisa ngredhem angkara murka os angkara murka bakal jadi kalahke ning kalayan kanggo wening ati os Jas, op jas, put jas,
mono kowe sing barok sakembaran kanthi dayanmu. Aku iki Kusumajaya. Wani madhep rusak tengahe kelas. Ini yo kudu iso ngentasi gawe. Ler. Kae koyo pot lengen lempoh ora. Lempoh ora. Ayo ngene kanthi dayane Rama. Ayo kaya Kusumajaya. Kulo kapok Kanjeng Eyang. Kulo ndherek panjenengan Kanjeng Eyang. Putra Bagus Jaya Kusumajaya kasuwun dipun marasaken kalayan singa barong sakembaran ngusadani marang singa barong kasembaran hananging boten saged ngentasi gawe semene ngger nek arep ngerti coba sing sijine sebelahan mbok menawa Gusti Kang Murbeng dumadi ngijabahi popo sing dadi pencalukmu ngobarong paraso paraso ora waras mo mo rasa waras mo piye mo ya ngene ya ngger ya mundura iki gawemu romomu ini Singa Barong, aku nang duwe janji. Nek yen sakwise samengko, kowe tak usadani, kowe ora kena ganggu manungsa. Apa meneh ora kena ganggu sakabehing muridku. Ya, iki kaya-kaya kula ndherek ya mangke. Kula badhe ndherek njenengan kemawon, Gusti Kyang. Ya. Tak usadani ya. Siaga, siaga gati kabeh wae. Kanjeng Yang Kusumaja badhe usadani Singa Barong sakembaran. Kalayan jampi-jampi ini pun, kalayan cemet ini pun, mugi-mugi yo, Gusti Kang Murbeng dumadingi jabai penopo yang datus pinuwu ini pun, Kanjeng Yang Kusumajaya. Os, op, jas, jas, op, jas. Saktaliko, Kanjeng Yang Kusumajaya pun tak harus sebelah akan kami tinggal. Semua barang sakambaran, kumbringa, kalau temai jati. Kanjeng Eyang, kula badhe nderek panjenengan Kanjeng Eyang. Sumangga kula nderekaken badhe wonten ing pidaleman agung panjenengan Kanjeng Eyang. Kanthi wane sedoyo ribet sedoyo kang bebido wonten ing sak tengah palagan sampun saged kapingkut.